monggo kelajengaken malih kipranipun campursari dlamel musik lan mugi-mugi acaranipun lancar ngantos paripurna. Iya. Ajan kayonge wis wareg. Iya. Fitri maturi jumeneng wonten lelenggahan sing
Gadung bangsa budaya bangsa pilihan hati suket latar silang ciut kocongge ala panglingonge nora panglinge suwaran nirama kones panglingonge kone manala panglingonge Sekar gadung Sekar gadung Samayan Timbang tikus gawe-gawe gembira Gawe gembira budayane bangsa banyu masak esok bisa kami sekarang gadung Godandong kamu lagi sekarang gadung
Sekar gadung sekar gadung gadung esok mayar mayar nimbang bingung gawe gembira ngeling anak budayane bangsa masan bisa gawe bunga sekar gadung sekar gadung godandong godandong kawulane sekar gadung dua lolo ayo yo Gomak ini iya oh baler baleran Gak tinting iya Mukanya yante Os maning Eos
Sari Beksan Banyumasan Lenggeran. Iya ulah. Nggih monggo kalejenganipun lagon-lagon campursari. Silakan yang pingin wonten pamundutan saking pasukan batik Selendang Biru ki usana DP-ne nggih. Nopi Fitri napa Mbak Ria? Oh nggih, ya pemundutan. Sugeng siang ugi para tamu undangan kula aturi anggraha bidangan ingkang sampun dipun siapaken teng keluarga Bapak Herminto mugi sing sekaca mawon. Lapokan musik dan didukung ABS 842 Sound System dan Support channel YouTube Putra Bungsu 1987. Oke. Wangkul bintang segane dadi sarandang. Wangkul lintang segane dadi sarandang. Oh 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 lajan. Supported dawa temennya. Bisa nganti malur-malur. Iya. Kok kayak ditambahin malah. Iya, rame kayak tanggapan. Kayak tanggapan ya. Iya. Iya, kayak tanggapan campursari nih wong wong Sampang. Wong Sampang. Apa gue mikir? Delapoka musik. Delapoka musik. Iya didukung nang. Iya, didukung sama Audoson ABS 84. ABS 84. Karo channel YouTube. Iya, channel YouTube jenenge siapa, Mas? Siapa ya kayak jajal. Oh takon maring MC-ne. MC-ne banget. Nyong ngomong Panjul bukan kae. Oh, Panjul. Panjul ya Putra Bungsu. Putra Bungsu. 1987. Iya. Mudah-mudahan sukses selalu semuanya. Amin. Oke. Wis dimulai mending apa dong? Iya. Mana pamundutan kan pasukan batik. Pamundutannya apa, Kang? Jaluke kayonge kayak mau anak selendang biru ki anak biru-birune sih. Iya, selendang biru. Selendang biru. Kasih lagune. Kedip tasma aku nyawang selendang biru. Utuh, ngono zaman bahala sing anyar apa sing selendang biru. Hanya ngertine kuwe kok. Sing kuwe ya. Lah, cokane ya kuwe rike lah. Ya ki pamundutane monggo kula. Iya, ngucapkan ngucap nanggo. Selamat siang. Selamat siang. Indonesia. Rajan. Barang mangan roti pukis jadi bahasa Indonesia. Nyong beda di redeg ya lah. Selamat siang buat Ibu Hajat, Bapak Hajat. Iya, dan mempelai, mempelai sih. Dan juga buat adiknya yang di Hitan. Iya, Mas Hafiz. Ada Mas Hafiz. Semoga menjadi anak yang soleh. Iya, berbakti karo orang tua. Wong tua. Iya, wong tua. Kena ngomong bahasa Indonesia. Harus makan kukis ya. Iya, kayak apa karep langsungan gue campur sarian disit. Campuran disit. Oh iya, ya nggak sabar disit ya sing selendang birune. Oke, kira jaluk campur sarian disit ya wis ngono. Campur sarinya apa aja? Pinteran kok ya, bekayune iya. Lagune sing pang bae. Iya, sing gampangan. Apa ninggal katres. Iya, selendang birune kok nggo wong mburi ya. Iya, kok sing nom. Sing nom iya bener. Pinter Rika. Ayo, apa Miki?
Ninggal katresnan, Oh, kita iya. duet. Oh iya wis dadi. Ya. Iya wis, iya. Duet ya. Asik yuk. Iyo iyo ae, ya iyo iyo ae. Yes. Is. Seresot, esot. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Iyo ae. sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Suwun rena lan mangi. Muga-muga Mas Sakepan nganggon bobali bisa kumpulan kaya do inguni jaran keci jaran keci tahun nono witonanku tak anteni ing pojok ing tresno bersama Delapan Musik. Asik. Iyo iyo ae, iyo iyo ae. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Iyo ae. sliramu ora krasa aku kudu Wis, karo sapa tak suwun rika lan wengi Jaran keci, jaranan, jaran keci. Tahun nono pikenanku asik pojok ing tresno Iya, iya.
ninggal katresnan Ninggal kayong katresnan sampun. Iya. Terus Terus kepriwen ki lho jangan guyuni iya, ya. kepriwen maning ke Iya. Kang. Garap apa maning Iya. pamundutan kula tenggo. Ayo pasukan batik karo Sepul Hajate monggo ngersakaken lagon napa sumangga. Ayo. Apa siji-siji disit, Mbok? Siji-siji Iya. ya. Wis iki bar miki ninggal katresan siki Rika jaga. Iya. Matur nuwun. Iya, kesuwun. Iya. Engko tek undang maning tenang bae. Iya. Kok disit ngempos. Iya, melas kembokan tangannya gedeng maning. Iya, nyong kon ngempos sih sregep. Iya. Iya. Ayo tenang ya operasi. Pantesan tembelannya pirang-pirang gue. Wes sengeroran aja disit. Kayak artisnya nyotek nembang dewek bae niki ya. Lu ngiting asmara. Iya. Cek. Ngobarke garis selendang biru ki engko Baria. Oh, Fitri, iya salah pokoknya untal-untal kotak nyong dewek ben kabeh. Oh, iya, oke. Wis pokoke karo sapa ben. Ayo. Lungi Tinggal Semoro bersama Telepon Kamsi dan didukung semua ABS 84 dan Putra Bungsu 1987. Prasetyo ning ati Yo ayo utang matur karmu duwong bagus raining dunya lan wektu ning ati katon bisa ilang saya suwi saya ra aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe iyo ati gane atiku saya gawe loro iya haiku kang prayoga aku asik mundur aku ora bakal lali iyo saya gawe loro lungiting asmara asik asik us iyo ay Seprene nggonku nganteni janji iki prasetyaning ati kadung terus ngrang sliramu duwong ayu railing dino lan wektu ayo
tegane atimu saya gawe lara iku ora prayoga Aku ora bakal lali Aku ora bakal lali Yen durung gandeng sliramu Oh kurane tresno Dudu bondo nanging Lungite ngasmara Oh kurane tresno Dudu bondo nanging Lungite asmara jan kayonge lungiting asmara wis iya gari Ini apa lagi ya? Nggih para tamu undangan sing tembe rawuh ya matur nuwun sugeng rawuh nggih napa kepriwen sing seru ya njaluk calungane apa? iya calungane apa Apa? Sampai Leo. oh sampai Leo iya Rika nyawer. Lho. Ora. Kapan? Nyombora kerasa diwakili itu ngendi? Kita temenan calungane sampai Leo. Terus apa maning? Nembe 100. Urung nyurung rasa. Sempeleo kiye jan lagune ki pamundutan sakang putra bungsu iya Sing channel kondang kalau kok gajian yang konyong nyelang Kang. Iya gue. Sanjut nggak apa-apa. Oke. Longeng. Kok begitu? Ayo ayo. Asik iya. Asik. Hae hae. Aja kaya kowe sempe leo. Sempeleo. Kagarupane nanging ora ana dayane. Mari mangan kowe sempe pirang-pirang kurang wae. Mangan sempe ora patut karo wadahe. Kuwe sempe, kuwe sempe, kuwe sempe. Sempeleo, kuwe sempe wis ora jamane. Asik. Solani lali lali. Iya. Aja kaya kuwe sempe
pantes karo wadahe kuwe sempe sempeleo kowe sempe bisa rajamane HEHS sempeleo rupane nanging ora ana dayane mari mangan kowe sempe pirang-pirang kurang bae mangan sempe ora pantes karo wadahe kowe sempe sempeleo kowe sempe iso rajamane ora pantes karo wadahe kuwe sempe sempeleo kowe sempe wis rajamane sempeleo kowe sempe wis rajamane cek aparane kakine banen-banene ki selendang biru kan sipul hajate nggo pasukan batik ki ditambahi maning ki dadi maras mbok ora teknai ya, tenang. Iya, tenang bae. Iki kan jenengane be campur sari berarti dicampur-campur. Heeh. Padune. Ki selendang birune karo sing nom ben apa priwe? Nggih, selendang birune sing nom campur iya ki. Nopi Fitri selendang birune. Sing nom ora nyong wis tua, wis payet. Kirane iki ngakune tua wis payet jan. Ya buktine ya, Gus. Ah iya. Selendang birune ditagih nganti ping 3 lho. Yo ngertine sing kowe. Kuwi selendang birune mbekayune kuwi. Ki selendang birune sing nom ayo. Fitri karo Nopi. Oke, monggo para kadang tamu undangan kula aturi angrahabi sing tembe rawuh yang baru datang silakan.
Mas Agus disepot Mas Agus disepot ki njaluk disepot ngiri karo sing tua-tua. Asik. Oh. Ora apa-apa. Melas temen jan sing nomo gambang sulingan. Ngapa-ngapane sono iki pancen. Oh iya gue. Selendang biru kok gambang suling, duitnya jaluk maning kawus we. Oh iya. Mbawur ora melu. Nyong melu nang kene bagian baur-baur. Iya ki, telu ya. Selendang biru pamundutane pasukan batik dari Sepul Hajat Bapak Herminto. Sumangga. pundakmu tur tanpa werna
bekas ning klambiku sing ana ning budakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku sing ana ning budakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku selendang biru gawe loro atiku. Lajen selendang birune wis diontel nggih. Matur nuwun. Ajan jagong. Nyong sing kon ajan jagong. Oh, nopi. Oh, 3 lagu. Iya, aja lah. Kok tangane ngeplek melas kae. Iya. Nah. Oke. Oke, monggo selanjutnya lagon-lagonipun Sekar Taji kepriwen ora nana. Monggo Bapak Ibu ingkang ngersaken lagon-lagonipun. Yang mau request dan yang mau nyanyi sendiri silakan. Kita persilakan. Oh, dalam hati yang menang baik. Jatuh bangun aja loh. Mungkin tiba menyet apa ora dengkleng. Nen? Oh, di lagunya apa? Oh, lagu? Oh, lagunya ala, ya wis salane lagu lah, cekane kok. Lagu lawas orang ngerti ya, lagu anyar, urung apal, ya wis. Ya wis, ayo ki maning Baria dangdut iya Miki Langgaman campur sarian siki gari dangdutan. Ya monggo yang ngersakan lagu-lagu dangdut silakan. Ayo. Namanya campur sari berarti campur-campur. Langgam ada, Banyumas ada, campur sari juga ada. Dan dangdutnya pun oke. Ayo. Monggo dangdutnya. Oh lo ayo. Yuk, karo disapa maning ke tamu-tamune. Iya, apa Bunda lagunya? Ayo, lagu dangdut ya bos. Lagunya apa bos? Iya, dangdutnya silakan. Lagunya apa bos? Hah? Selendang biru. Hah? Selendang biru sudah di hotel, apalagi coba dangdut ayo. Iya, ayo. Pokoknya duet. Lagu yang retak wembok lagunya. Parapal ya, iya. Mandangan tanyain dikasih lagu orang ngerti ya. Lagunya apaan sih tadi? Hah? Belum ya? Iya belum. Dengarnya udah bisik-bisik. Apalagi yang lain bos. Ayo. Tajamnya karang apa mana? Apa kecewa? Ayo. Tajamnya karang tak jawab dulu.
Yang nawakna sapa? Tajamnya karang. Ayo, ayo. Ayo, ayo. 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 Maning-maning beler. Gimana itu maning beler? Berarti mabok bae ya. Oh, sebulan maning. Iya nih, mintanya sebulan mening. Sebulan maning ki. Hah? Oh ya rasida. Sebulan maning mau manggil katanya. Nah, lapokan musik. Ini lagi. Ke sewulan maning apa tadi tajamnya karang? Ya, ada dua pilihan ya. Sebulan maning. Oh, tajamnya karang. Kita Tajamnya nyanyi berdua karang. yuk. Iya, ayo. Duet. Harus duet dong. Ayo. Iya. Oke, monggo. Ayah, Mbak Parti, Mbak Prapti, iya, alon-alon. Ya, sambil ditunggu yang lain. Oke, Barangkali ada yang mau ditunggu nyanyi. mau nyanyi dan nggak mau request, pokoknya ditunggu di sini, bebas di sini. Bebas, lagunya bebas. Iya, lagunya bebas. Iya, pokoknya ada dangdut, ada rock, Ada mini, iya rock mini ya. Oh dalam iya. hati Enak ya. banget lagu dalam hati loh mas. Dari tadi itu kok dalam hatimu. Kalau enggak senyum-senyum. Iya. Senyum. Asik, ayo. Asik. Bersama Gelombang Kamu. Berapa kali ku katakan, berapa kali ku ingatkan, ku anggap aku yang bersalah, ku anggap aku yang berdosa, seakan dirimu paling benar. Berulang kali ku ucapkan, berulang kali ku Oke, selamat datang buat sahabat tamu undangan dari Bapak Herminto. Semoga menikmati hidangan-hidangan yang telah disediakan. Oke, terima kasih semuanya. Andainya dirimu bicara, melempar batu sembunyi tangan, setajam karang kau bicara. Waseyo bersama Gelombang Musik dan didukung Audio ABS 84 dan channel YouTube Putra Bungsu 198. Oke. Ayo Ri, kita berdoa. Ayo Mbak Ria. Ayo. Mungkin tujuan untuk berlabuh ke pantai bahagia. Loba. Tajamnya karang, jatuhnya laut merah, tak mungkin akan mempersatukan cinta. Aku pun tahu kau takkan bisa mencintaiku.
ditunggu yang lainnya yang mau lagu-lagu dangdut dan lagu-lagu dicampur sari. Dan kami ucapkan terima kasih buat para undangan. Selamat datang Sugeng Rawuh. Silakan nikmati hidangan-hidangan yang telah tersedia dari Bapak Herminto dan sekeluarga. Mana mungkin kepala sampai tujuan untuk berlabuh di pantai bahagia. Tajamnya karang jauhi laut merah dan mungkin akan mempersatukan cinta. Aku pun tahu kau takkan bisa mencintaiku seutuhnya. Berulang kali ku bicara, berulang kali ku maafkan. Pandainya kau biru berdusta, pandainya dirimu bicara melepar batu sembunyikan. Setajam karang kau bicara. Iya, sudah diputar ada Udah setajam diputar, karang. iya. Ini apa lagi Bun lagunya? Iya, ditunggu Tadi lagu-lagu jadi. berikutnya silakan ayo. Iya, tadi Yang jadi ada apa tadi? Oh, selendang selendang biru. biru lagi. Iya. Iya, oke. dari bos siapa sih namanya Iya. bos? Oh, ada. Oh, bos Abi. Dari Bos Abi, iya. Bos Abi Iya. nambah lagunya ada selendang, Selendang biru. biru. Iya. Iya. Hmm. Abi Floris. Abi Floris. Apa, Bun? Iya. Oke. Ah, Oke, yang yang- punya karangan Tangerang, Iya. karangan bunga. Karangan bunga. Yang Juragan lain bunga. juga Iya, ditunggu yang lainnya ya. ditunggu ya. Request lagunya ditunggu, ada Iya, dangdut, masih ada campur bareng sari. campur sarinya bersama Delapoka Delapoka Musik. Musik. Iya. Dan didukung audio on system, sound system lah. Dan ada ABS juga Putri 84. Bungsu. Iya, nah iya gue ya Oh, Putra Bungsu. Putra Bungsu. Neng Putri cewek ya. kabus, salah nyebut. Hapus, busuk. Iya. Iya, langsung diputra selendang biru. Selendang biru. Pink telu juga ora apa-apa sih. Iya, pink pira baen. Ayo. Bunda joget Bun. Yen kowe njaluk lebih mending aku
Tanggerang. The Bos Abi. Ya, yang punya karangan bunga. Oke, yang lainnya ditunggu. Dan juga selamat datang buat Bapak Haji Rusin dan Bapak dari Paguyuban Pawang. Yen Yen kowe calon lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa hendang ngomong. Apa te yang goda tresnanmu? Lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Aja munggah gali karo selendangmu. Selendang biru sing ono ning pundakmu, luntur tanpa bekas ning kambimu. Selendang biru sing ono ning pundakmu, ilang ra bakal balik ingat tanganmu. Ilang bareng rasa tresnamu. Oke, selendang birune. Ya, makasih Bos Abi. Oke, Ya, yang Bos ini lainnya. enggak. Hah? Lagunya apa dulu? Ya, makasih Mas. Oke, selamat datang